Bar tak dusi iki. Putri nek 300 ya dijak terus jane. Gah kututmu jedindil. Aku mangga
Sama nika permintaan niki Mas. Heeh, Request dawuhipun. lagu. Dawuhipun saking sinten Mas Kadir? Oh ngaten. Syarat. Oh syarat. Syaratnya lagune nggon manuk-manuk, engko podhangune ya kudu metu iku. Oke. Cucak rawa metu, Bre. Cucak rawa iya. Ipun para tamu
matri gombal Ya, Dik. Tresari nyapet tambah asri. Apa?
sanyata lan prokata sabat same kanan preh rahayu pemen tentrem praja puniki raja gongsala miring sebata pambangunan dasar Pancasila lan bineka tunggal ika prabawati kuncara
Prabu